utange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki kali kutang tali kutang saksi tresnaku kang suci saksi tresnane tali kotang ya Pak Kades ya asik matus banget musiknya tak tokoke wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang sasirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki kali kutang saksi tresnaku kang suci tali kutang saksi tresnaku kang suci asai seger semongkone semongkone sapa
Aku bakal mendua, ora bakal setia, matur suwun selalu. Kok ngawur Mas kuwi? Nah, iki kopiku pahit e. Sing pahit iki jane iki kopine apa kahanane? Wis loro-lorone. Alah, Jamane ngene iki ra masuk. ya sing sabar to Oh Mas. ya wis sabar wis, kok lagune ya. Sabar. Yo, nyanyi yo. Sadewa Mas Daru, Polda, polisi dangdut, Mabes Balker musiknya Indonesia. Sikat. Saben dino rasane ra karuan, ngopi kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso. Rasah kudu nganggo maju, cuwe manen para sayu mundak pito karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti ombo karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun nono ngancani neng saben dina. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso, rasaku tuh nganggo mengatutu ing paras ayu mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak usahake mbok kepiye carane. Ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Ayo angkat lagi. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku, ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Sabar. Sabar Mas Wok. Mabes Balker, musiknya Indonesia. Satu saat. orang dulu. Podo. Ngamen lagi. Ngamen biro. Ngamen papat. Oke. Ojo lali nonton Mabes
Walker musiknya Indonesia. ngamen butuhku susu Karo Pampers aku pancen wong ra duwe isin cari sing mbok aku sing bagus dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling enak rapi wae aku rapi, aku kenal wedok irunge rodok mekrok setengah tuwa iki awak lagi bosok ra oleh duit saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh iya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan ke dukun Jombang dukun Jombang ora mempan ke dukun Ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyeploke enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi dikebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya hanya narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan bung jangan menghisap sabu larangan agama jangan bung jangan membaca lagu larangan negara semangat untuk teman-temanku semuanya iya sing jek ngamen sing ngamen muga-muga dan penak uripe amin iso live session cover tur tetep izin lagu alah wis tuwa umur semene jan lagi lucu-lucu nih semen ya intro ini ya ayo Mas Hendra aku pancen wong randuwe jare simbok aku sing ganteng dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rabi wae aku rapi aku kenal wedok irunge rada mekrok setengah tuwa awak iki lagi bosok ra oleh duit saka simbok arep nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin mikir apa? bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan ke dukun Jombang ora mempan dukun Ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyebloke enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi dikebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya hanya narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku potret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan bung jangan menghisap sabu larangan agama jangan bung jangan membaca lagu larangan negara yo ngene iki gawelah session iki yo izin lagu barang yo ngono ki yo do ditonton yo ditonton ini dia kesel kemerinek ini yo ngono barang ngene iki nek ora izin yo dilamar ke polisi lah bahaya
Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Duit entek golek maneh. Beh, mendem ae pegayane iki piye ta jane? Es teh, es teh. Helah es teh piye njejal kene rene sik rene. Es teh lu. Lho wong es teh kok lek mlaku sempoyongan kuwi apa es teh? Es teh cuman gayaku kan ngene iki. Wo gayamu sempoyongan. Ben nyapa? Yo ben gaya. Ben gaya, iya ben ketok mendem. Iya. Mergo lagune Mister Mendem. Musrik. Mabes bakar musiknya. Aku wis kanca cium marake cilaka. Aku wis sematur men seneng omongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bacot ngunjuk pit kakean tatine kanter mas. Ora tak gagas, penting sisu tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Jomo namuni nuturi koyo kiai. Ditoke wae yen klenger wis delosor dhewe. Panggah ngengkel ngono. Ngengkel. Enak. Enak. Rakeno tak kandhani. Yen ngono aku rasut dimas. Lilakno aku bali. Wong tuaku kuat ngomong. Ojo cekak atimu, wis tak cukupke lelakonku. Tenang. Pancene bener kandamu, mergo mendem ngerusak awakku. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur bagi mendem do ditinggalake. Selamat tinggal koncoku lereno dugal. Dongano kuat mendem wis ora kumat. Asem. Iya mas. Janji wis leren lek mendem. Janji apa janji? Iya. Janji. Janji. Oke. Ayo Mas Alan. Aku wis kandha cium marake cilaka. Aku wis sematur men seneng omongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Banjur ngunjuk tir kakean tatine kantir. Ora tak gagas, penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Jomo namuni nuturi koyo kiai. Ditoke wae yen klenger wis glosor dhewe. Ngono ya. Oke.
Ojo konco dipeniti, soko dekati, mendem do ditinggalake. Selamat tinggal koncoku leren non tugal. Dongakno kuat mendem wis ora kumat. Jago ya. Mabes Burger musiknya. Apa nih iki? Mendem meneh. Piye to Ayo. wis mari kok Ayo mari urung iki. Wis mari Mari ora nyanyi, ora. pas nyanyi. Ora, Baru nyanyi ora. mendemane. Milih bojo. Pilih bojo, wis ora tak wehi engko begini. Pilih Wis kono kono. Milih Wis kono. lorone. Halah halah halah. Ya mendem ya bojo. Mendem dhewe. Dua-duanya. Ya minum ya istri. Mabes Burger. Jadi orang sabar itu disayang aku. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso. Rasaku tuh nganggo cucu emanen paras bagus pun ndak petok karo atimu. Rungokno kembangan manisku. Tuh sayang ngapun tenis saestu, yen teresa keturuti apa karepmu. Tapi ojo sumelang ono dino liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal engko, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bubrak. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Solusine wong wedok sing tantrem ki gur siji. Gur butuh wong lanang sing tentrem. Mabes Burger musiknya.